Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, ulama'ana al-amilin, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh yang dimuliakan Allah, yang wajib sama-sama kita taati dan kita ta'zimi. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang berkesempatan hadir, yang saya hormati rekan-rekan panitia, segenap takmir Masjid Nurul Iman, sahabat-sahabat santri, sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser yang sama-sama kita cintai, kita banggakan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak ibu, saudaraku ikhwatal iman, jamaah sekalian yang saya kangeni dan semoga juga kangen dengan saya, yang saya hormati rahimakumullah, tidak lupa kru Bio 7, hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan malam hari ini, semoga dapat meningkatkan mahabbah, menguatkan kecintaan kita kepada Rasulullah, sehingga dengan semakin kuatnya mahabbah, semakin meningkatnya cinta kita kepada Rasulullah, kita akan termotivasi untuk selalu berusaha mencontoh dan meneladani akhlak-akhlak Rasulullah guna kita aplikasikan dalam praktek hidup sehari-hari, sehingga hidup kita akan senantiasa berada dalam jalur-jalur yang dibenarkan oleh agama. Allahumma sholli ala Muhammad. Mencintai Rasulullah saja belum cukup kalau tidak ditindaklanjuti dengan mencontoh dan meneladani perilaku-perilaku beliau. Siapapun orangnya yang mengaku cinta Nabi, tapi perilakunya jauh dari cerminan-cerminan akhlak Nabi, maka cintanya itu palsu. من ادعى حب النبي بغير اتباع سنته فهو كذاب. Siapa yang mengaku cinta Nabi tapi tidak mau meneladani perilaku-perilaku Nabi, maka dia adalah pembohong besar. Ayat Al-Quran yang tadi juga dibaca dengan suara yang sangat merdu oleh qori kita. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل إن كنتم تحبون الله, katakan Muhammad, jika kalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Di sini tidak sekedar disebutkan fa'ahibbuni, maka cintailah aku, bukan. Tapi yang disebutkan adalah fattabi'uni, maka ikutilah aku. Akunya Rasulullah. Dengan mengikuti Rasulullah, yuhibbukumullahu, maka niscaya Allah akan mencintai kalian, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wallahu ghafurur rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penuh kasih sayang. Yang disebutkan fattabi'uni, maka ikutilah aku, bukan hanya fa'ahibbuni, maka cintailah aku, bukan. Kenapa demikian? Karena ternyata para jamaah, mutaba'ah itu adalah samratul mahabbah. Understand? Yes. Makasih. Pokok ingat-ingat, selama ceramah kalau saya bilang understand, semua jamaah terutama ibu-ibu harus kompak semangat nyaut yes. Oke? Okay? Saya ulang, mutaba'ah itu adalah samratul mahabbah. Understand? Yes. Makasih. Kenapa kalau saya bilang understand, semua jamaah terutama ibu-ibu harus yes? Kan understand itu bahasa Inggris dari dua suku kata under dan stand. Under itu artinya di bawah, stand itu artinya berdiri. Jadi kalau yang di bawah sudah berdiri, maka ibu-ibu harus yes. Mutaba'ah adalah samratul mahabbah, mengikuti. Wes aku lo gak mikir iku, mengikuti wes ana sing sik tas paham. Mengikuti itu adalah buah dari cinta. Orang kalau cinta pasti punya kecenderungan untuk mengikuti yang dicintai, betul? Mengaku cinta tapi nggak mau mengikuti yang dicintai, nah itu bohong. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta, dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Nggak asik kok, hahaha. Kalau aku pakai kata-kata mutiara kayak gitu, situ nyautnya cie gitu dong biar asik. Saya ulang, nanti semuanya nyambung cie, oke? Okay? Awas. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Se burung wayahe cie-cie. Entenono komando. Awas kapan durung wayahe cie-cie tak jahit lambemu. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Gendeng kabeh. Apa? Kiyaine ya gendeng. Makasih. Nek gendeng kok diundang. Berarti sing ngundang ya luwe gendeng. Gendeng kok dirungokno wong sakmene akeh. Ini berarti ya gendeng kabeh. Gak apa-apa, memang malam ini kita gendeng. Gendeng cinta kita sama Rasulullah. Cinta kita sama Allah luar biasa sampai kita emang gendeng. Mengikuti Rasulullah, memang Rasulullah yang mengatur kehidupan kita melalui wahyu-wahyu petunjuk Allah agar kita menjadi orang yang baik dan benar, benar dan baik. Ini kebaikan yang sempurna, bukan hanya baik tapi benar, bukan hanya benar tapi baik. Karena kadang-kadang ada hal yang baik tapi nggak benar, ada hal yang benar tapi nggak baik. Mbok tigatekno. Ono apik tapi gak bener. Contoh, wiridan niku lah apik ta. Apik, tapi lek mau wiridan muter tasbih ndek tengah embong. Modar kon. Iku jenenge apik tapi gak bener. Ya ganggu lalu lintas ya. Ono bener tapi gak apik. Wong ditakoni genang-genang. Tekan ndi kon? Tekan mburi. Kate nanti, kate mengarep. Kan bener ancen tekan mburi kate. Cuma ngono ku gak apik, gare lambemu ditapuk wong. Lah Islam ini mengatur kehidupan kita agar kita menjadi orang yang baik dan benar, benar dan baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo Komandan Pak Kapolsek. Kapolsek jenengan ini luar biasa. Gagah, ganteng, pinter ngaji. Cuma gak wani rabi meneh. Siap. Tonggo kula Bojonegoro. Oh, alah diomong ya. Melalui Rasulullah kula panjenengan kenal Allah, Pangeran ingkang hak disembah dan ditaati. Melalui Rasulullah kita tahu aturan-aturan agama, iki apik, iki elek, iki bener, iki salah, iki halal, iki haram, dan seterusnya. Melalui Rasulullah kita kenal Al-Quran yang merupakan SOP dalam hidup kita, standar operasional prosedural. Bahkan Al-Quran juga merupakan benteng diri kita, tameng diri kita dari azab neraka yang begitu amat dahsyat siksaannya. Saya kula takon sampean jawab. Umpama sampean-sampean ku dihukum ndek neraka, diazab, disiksa ndek neraka, kuat napa mboten? Sanggup napa mboten? Demi Allah ndak kira kuat, ndak kira sanggup andaikan dihukum, diazab, disiksa di neraka. Padahal umpama dilebokno swarga, potonganmu gak pantes blas. Ya padha karo sing ngomong iki. Gak pantes sih. Maka malam ini mari kita berpikir sekaligus cari solusi. Aja mek mikir tok, yo golek solusi. Lah nek cuma mikir tok, gak golek solusi, yo beluk ndasmu. Mikir gak ono solusi. Akhirnya bul bul bul. Padha karo wong duwe penyakit mek dipikir gak gelem golek solusi. Solusine ya apa? Obat ngene, obat ngene, obat ngene. Coba Bio 7. Sponsor. Tapi ojo lali ndonga nang Gusti Allah. Apapun penyakit itu sing gawe Gusti Allah, sing gawe waras ya Gusti Allah. Makanya zaman ngombe obat apa ae, termasuk ngombe Bio 7 ngene iki, yo gak oleh meyakini lek Bio 7 iki marasno, ndak oleh. Sing marasno tetep Gusti Allah. Makanya tetep wajib donga, njaluk waras nang Gusti Allah. Ngene iki wis sarana. Ngene iki mesti ana sing ngomong, oleh piro sih iku ngono iki. Niku urusanku, lapo kon melu-melu. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis. Ya sepene guyang ngono. Tambah laris kon. Melu ngetutno ngaji Anwar Zahid mesti tambah laris produk. Yang penting tambahane. Lek nduk nggone neraka ndak kuat. Disiksa nduk neraka ndak sanggup. Padahal dilebokno swarga ndak pantes. Ya apa solusine? Nah, kula sampean harus menempuh jalur tengah. Apa jalur tengahnya? Ya kita harus melakukan PDKT. Pendekatan. Marek, bahasa Inggrisnya the method. Nah. Wong mepet iku mesti engko meneng ta. Yang mendekat pasti dapat manfaat. Sing nunut mesti katut. Sing gelem mepet mesti kelet. Mbak No kata-katanya ini penuh filosofi. Gathuk-gathukno ini ndak gampang. Mendekat dapat manfaat. Nunut katut. Mepet kelet. Ceramah sing larangi model ngene iki. Sampean gelem mepet nang bakul minyak wangi. Mas yo sampean ndak iso tuku ancen potonganmu ndak kabeh duit. Tapi lek ate gelem mepet yo nggone bakul minyak wangi, minimal ambu wangi sampean. Apa maneh bakule welas. Iki potongane arek jembure sih yo. Mepet-mepet nek ngambune penguk koyo ngene. Iki jelas kepengin wangi tapi gak gablek duit. Akhirnya terus disemproti jes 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 jes. Ngono. Nah, sampean mepet sing dodol Bio 7 niku. Meneng ae engko gelek gratisan. Oleh. Kepengin nyoba. Pokok gelem mepet. Halo. Halo. Awan-awan yo misale pawanas ngelak. Ya sampean gelem mepet bakul es. Gak tuku gak ndek duit. Mepet tok. Lho, nduk kono ae mepet ae. Akhire ana wong tuku diombe terus gak entek. Iku sisane dikek sampean. Lah nek saiki sampean gelem mepet kiai, mendekat kepada para ulama. Meskipun umpamane sampean ndak iso ngaji, tak kei kata-kata umpamane, aja adek tersinggung dilokno ndak iso ngaji. Meskipun umpamane sampean ndak iso ngaji, padahal ndak iso temen. Tapi nek sampean gelem mepet kiai, iki engko ilmu-ilmu sing gelekane repot, ilmu-ilmu sing gelekane wangel, iku dikekno nang sampean melalui majelis-majelis semacam ini. Wis dikemas rapi, diolah mateng, sampean kari ngelek. Ndak ada kangelan sampean. Padahal kiai ini lek gelek ilmu repote gak karuan. Belajar ngaji ndok pondok pesantren gak cukup setahun, 2 tahun, 3 tahun, puluhan tahun. Gurung tirakate, gurung posone, gurung riyadhoe, repot. Makanya ditekakno diundang bayari larang, pantes. Geleke iku repot. Lha sampean lo gak adek repot, pokok gelem teko lungguh ngrungokno dikeki wis mateng. Kiai ku lek belajar iki mulai fa'ala ya fulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uful la taf'ul maf'alun maf'alun mif'alun. Isih ditasrif fa'ala fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata fa'alna fa'alta fa'tu ma fa'altu fa'ali fa'tu ma fa'altu na fa'altu fa'alna. Sampeyan gak adek ngono wis. Wis mateng dadi kari ngelek. Makanya lek gelek obat iki sing model praktis-praktis ngene iki lho. Wis dadi wisan. Halo. Halo. Temen rungokno. Walaupun ndak iso ngaji. Kok ngaji wong judule kitab iki lho ndak ngerti. Bab-bab sing ndek jero kitab yo ndak paham, apa maneh takbir sing rumit-rumit. Gak ngerti blas. Wong ibu-ibu alif bengkong lho ndak ero. Soale rohmu kan alife bojomu sing kenceng terus iki. Wong biyen ngajine ya cuma alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u. Ba fathah ba, ba kasroh bi, ba doma bu. Alif ya sukun fathah ai, lam fa sukun fathah laf ya doma yu. I love you too. Alif ya sukun fathah ai, mim sin sukun kasroh mis ya doma yu. Yes. Ketahuan kan? Ternyata kamu kangen sama aku. Ayo ayo nyaut. Ta fathah ta, ta kasroh ti, ta doma tu. Banteri kaf fathah ka, kaf kasroh ki, kaf doma ku. Mim fathah ma, ta fathah ta, mim doma mu. Matamu dhewe. Ndak iso ngaji. Ndak paham dalamnya kitab, tapi gelem mepet kiai, mendekat para ulama. Engko ilmu-ilmu sing geleke kangelan niku dikekno nang sampean wis mateng, wis olahan, wis kemasan rapi kan gawe. Lah, zaman lek gelem mepet Kanjeng Nabi, mendekat kepada Rasulullah, mesti ngunduh syafaat. Saiki lek mepet nang Gusti Allah, taqarrub, mendekat kepada Allah, mesti panen rahmat. Piro sih akeh salahmu? Sak piro sih gedene dosamu? Iki lek oleh rahmate Allah, oleh syafaate Rasulullah, kesalahanmu sing akeh, dosamu sing gedhe ketutup kabeh. Lek wis kesalahan sing akeh, dosa-dosa gedhe ketutup kabeh, sing ketok kari amal apikmu. Walaupun amal apikmu cuma titik, wong potonganmu ya ora kulino nglakoni apik. Cuma titik dan bernilai kecil, hanya sekedar sedekah segelas air, sedekah sebiji kurma, walaupun hanya sekedar menyingkirkan duri dari tengah jalan, walaupun hanya sekedar tersenyum ketemu saudaramu, ketemu konco dirimu mau menjedetkan lambemu. Kebaikan-kebaikan kecil seperti itu, karena kesalahan-kesalahan yang banyak, dosa-dosa besar udah ketutup semua, maka kebaikan-kebaikan yang dianggap kecil itulah kadang-kadang yang bisa menuntun kita menuju ke surga Allah. Jangan pernah meremehkan amal kebaikan yang kelihatannya kecil. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita nggak pernah tahu, kadang dalam amal kebaikan yang kecil itulah terdapat ridha Allah. Kadang amal kebaikan yang kita anggap kecil itu yang bisa mendatangkan rahmat Allah. Maka sekali lagi, jangan pernah meremehkan amal-amal kebaikan yang kecil. Masuk masjid, jamaah udah selesai, udah nggak ada orang, zikir, doa udah selesai, kipas angin masih aja muter, buku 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 buku. Pateni, cetek, mungkin tak entek setrum. Ini kelihatannya amal kebaikan kecil, tapi di situ kadang terdapat ridho Allah, di situ yang kadang-kadang bisa mendatangkan rahmat Allah. Masuk ndok kolam wudhu, ndak ono wong kok kerane grejak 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 grejak. Wah, iki ayo entek-enteki banyu iki, mubadir iki. Patenono set. Aja diremehno, iku amal cilik ketoke. Tapi kadang-kadang nduk kono iku ridane Allah, iku sing nekakno rahmate Allah. Masuk toilet WC umum kok ono tinggalane wong. Mundung-mundung, siramen, guyangen, sor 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 sor, bersih kok lek digawe wong cek enak. Aja malah mbok imbui. Malam ini kita lungguh bersimpuh tawajuh sebagai mata rantai bukti cinta kita kepada Rasulullah. Yang membuat hidup kita sekali lagi menjadi baik dan benar. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, seperti dirimu berbusana muslimah, tertutup auratmu, terhormat, itu sesungguhnya siapa yang mengandani dirimu? Itu menengong lisan sidqi Rasulullah yang ngatur dirimu sebagai perempuan yang beragama Islam, dalam berpakaian harus menutup aurat dengan manut aturan-aturan yang diterapkan Rasulullah. Dirimu makin ayu kemerusu, makin cantik menarik, makin imut Yahud, makin aduhai, makin terhormat, makin berwibawa, Makin anggun, makin mempesona, dan tidak mudah diganggu oleh lanangan. Ya mohon maaf, kadang-kadang perempuan suka digoda laki-laki itu ya salah perempuannya sendiri, habis pakaiannya sih suka merangsang, menantang, pakaian yang full press body, yang melefet, ngafret, and the mentek mentek, and the pating pecotot. Saya sering sampaikan, dalam berbusana tirulah filosofinya buah jambu. Jambu itu kalau masih pentil, wis gak ada dibuntel rapet-rapet nggak masalah, gak kira dikirikiti codot, soalnya saya sepet. Tapi begitu kerasa legi, buntelen sing rapet. Adek gak dibuntel rapet, garai dikerokoti. Wong wedok yo ngono. Lek jek pentil, gak ada rapet-rapet gak masalah, sepet. Tapi begitu wis mindur-mindur ginyur-ginyur, buntelen sing rapet. Adek gak dibuntel rapet, garai dikrokoti. Codote sarunan. Yang codote ngawur. Bosok ae dikrikiti kok. Dah. Terus malam ini kita sama-sama hadir di majelis ini. Ini majelisnya siapa yang kita datangi? Ini bukan majelisnya panitia. Panitia itu cuma pelaksana. Ini sesungguhnya majelisnya Rasulullah yang kita hadiri. Bapak-bapak bangun Masjid Nurul Iman untuk sholat Jumatan, untuk sholat berjamaah, untuk tempat ngaji. Siapa yang nyuruh bangun masjid? Rasulullah. Al-Quran dibaca, berkumandang, terdengar di telingamu dengan suara yang merdu, syahdu, menyentuh kalbu. Itu suara siapa yang Anda dengar tadi? Kok suaranya kori? Ya memang telingamu mendengar itu suara saudaramu yang membaca. Tapi bukankah aslinya itu adalah suara Rasulullah? Karena yang menyuarakan Al-Quran pertama kali di dunia ini adalah Rasulullah. Kemudian melalui mata rantai dari lesan-lesan manusia dalam sejarah yang panjang, Rasulullah membacakan kepada para sahabat membacakannya lagi kepada para tabi'in membacakannya lagi terus kepada para tabi'in tabi'in sampai salafun sholihin, terus sampai kepada kiai-kiai kita, kepada guru-guru ngaji kita, sampai ke kita. Bukankah aslinya itu adalah suara Rasulullah? Allahumma sholli ala Muhammad. Maka ketika kita membaca Al-Quran, berarti itu nafas kita nempel sama nafasnya Rasulullah. Suara kita berpadu dengan suaranya Rasulullah. Betapa barokahnya orang yang membaca Al-Quran. Saya sering sampaikan, kalau bisa ODOJ, ODOJ, one day one juz. Satu hari satu juz. Satu bulan khatam sekali, setahun khatam 12 kali. Luar biasa. Keberatan kurangi dikit, one day setengah juz. Satu hari setengah juz. Berarti satu tahun itu bisa khatam 6 kali. Saya mau, saya kabotan ya dikurangi dikit, one day seperempat juz. 4 bulan khatam sekali, setahun khatam 3 kali, lumayan. Kabotan ya kurangi melih, one day one lemper. Satu hari satu lemper. 10 dino oleh sak juz. Kabotan mati yo. Nah, itu orang Islam model apa? Al-Quran kitab sucinya, Al-Quran diimani, tapi suruh baca sehari satu lembar kok merasa keberatan. Dah, diri kita ini para jamaah nggak akan wujud ke dunia ini kalau iyo bukan karena Rasulullah. Laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Andaikan bukan karena dirimu Muhammad, andaikan bukan karena engkau Muhammad, jagat raya semesta ini tidak aku ciptakan. Maka semuanya harus kita baca sebagai cahaya Muhammad. Ketika ibu melihat ada sekuntum bunga yang mekar merekah indah, itu cahaya Muhammad. Melihat air yang jernih mengalir, itu cahaya Muhammad. Melihat anak-anakmu pulang ngaji, pulang sekolah, itu cahaya Muhammad masuk ke rumahmu. Cucumu datang, lari, menggapyuk bokongmu, membatek sewekmu. Bukankah cucu kita itu nggak akan ada kalau bukan karena Rasulullah? Maka hadirkan Rasulullah dalam keluarga kita, hadirkan Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dalam rumah tangga kita. Artinya Di dalam rumah kita, dalam keluarga kita harus ada Muhammad-Muhammad kecil. Betapa anak-anak kecil dalam rumah kita, anak-anak kecil dalam keluarga kita adalah anak-anak kecil yang perilakunya sebagaimana Muhammad ketika kecil. Dalam rumah kita, dalam keluarga kita harus ada Muhammad-Muhammad remaja. Remaja-remaja yang tinggal di rumah kita, remaja-remaja dalam keluarga kita harus menjadi remaja-remaja yang akhlaknya seperti Muhammad ketika remaja. Dalam rumah dan keluarga kita harus ada Muhammad dewasa. Orang-orang dewasa di rumah kita harus berakhlak seperti Muhammad. Di rumah kita, di keluarga kita harus ada Muhammad tua. Orang-orang tua di rumah kita, di keluarga kita ya harus berakhlak seperti Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nalikane sampun sepuh, pasti ini akan menjadi keberkahan yang luar biasa. Bapak Ibu Saudaraku jamaah sekalian, zaman urip nduk donya iki, golek donya, cari harta silahkan. Pokoknya kudu nurut aturane Kanjeng Nabi yang cerminan akhlaknya adalah Al-Qur'an. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Carilah di dalam apa-apa yang telah Allah anugerahkan kepadamu itu untuk menggapai kebahagiaan di negeri akhirat dan jangan lupa bagianmu dari dunia. من الدنيا, minnya bimakna tab'id yang berarti hanya sebagian. Cari dunia, cari harta sebagian saja, jangan nemen-nemen. Apa jangan nemen-nemen itu ya? Pokoknya jangan nemen-nemen lah, tapi konsentrasimu, tujuan utamamu, target utama hidupmu adalah kebahagiaan di negeri akhirat. Saman golek duit gak dilarang. Wong duit yo kanggo sarana ibadah. Tapi kalau sudah dapat harta, sudah dapat duit, jangan hanya ditumpuk-tumpuk sebagai kekayaan pribadi. Tapi harta dan duit yang didapat harus dispiritualkan, harus dirohaniahkan. Bagaimana cara menspiritualkan dan merohaniahkannya? Ya gunakan sesuai dengan apa tujuan Allah menganugerahkan kepada kita. Tasarrufkan sesuai dengan apa kehendak Allah memberi kepada kita. Gunakan ke hal-hal yang mendatangkan ridha Allah. Jangan sampai digunakan kepada hal-hal yang bisa mendatangkan murka Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh, ya untuk mencukupi kebutuhan rumah tangga, memenuhi keperluan keluarga dalam urusan sandang, pangan. Ini kok gak nyaut toh? Iki ungkapane wong Jawa, sampean kok gak nyaut? Sampean iki Jawa apa gibas? Sandang, pangan, nah ngono yo. Termasuk gawe biaya pendidikan putra-putri kita. Sekolah, kuliah, ke pesantren, tapi jangan cuma kebutuhan keluarga dan rumah tangga saja yang sampean pikir. Lek duit sampean akeh, lek bondone sampean akeh, ojo cuma mikir keluarga karo rumah tangga dhewe. Lah iku ya apa iku nasibe gedung TPQ ini, anakmu sing gurung mari pembangunan? Mosok ate meneng ae wong duitmu sing akeh? Wong sampean sing dititipi bondo karo Gusti Allah, ana gedung TPQ pembangunane gurung mari, mosok kate meneng ae? Lah terus iku ya apa nasibe? Masjidmu sing gurung ana keramike, menoroe gurung dadi kok. Mosok kate meneng ae wong duitmu sing akeh? Wong sampeyan sing dititipi bondo donya akeh karo Gusti Allah. Lah terus iku proyek-proyek agama yang lain iku ya apa nasibe? Fakir miskin sing dadi tanggamu iku lho. Golek mangan ning kangelan, direwangi utang-utang gawe blonjo. Duitmu akeh mosok kate meneng ae, enggak ada kepedulian? Terus iku ya apa nasibe anak-anak yatim yang enggak punya orang tua? Mereka perlu sekolah, mereka perlu ngaji, mereka perlu pakaian, perlu makan. Siapa yang nanggung hidupnya? Duitmu sing akeh, bondomu sing akeh mosok kate meneng ae gak gelem nyantuni? Lah terus itu nasibnya janda-janda tua itu gimana? Sing tua apa? Sing nom wis tak urusi pisan. Lah iku ya apa nasibe? Kon niku sing dititipi amanah bondo donya, kon niku sing duitmu akeh, mosok kate meneng ae? Makanya sebagian donyomu, sebagian hartamu, duitmu culno. Ojo digegem ae. Ibarat bibit pari ku sebaren ndok gone sawah. Gak entek kok iku. Ketoke dibuang-buang di gone sawah, tapi tambah berkembang, tumbuh berkembang, tumbuh berkembang, tumbuh berkembang, panennya melimpah ruah. Duitmu yang ngono, sebaren nduk nggone masjid, engko masjidnya iso makmur. Sebaren nduk nggone TPQ, nduk madrasah diniyah, engko pendidikan Islam iso berkembang. Sebaren duitmu nduk nggone fakir miskin, terjadi pemerataan. Sebaren nduk nggone anak-anak yatim, ada kecerahan masa depan bagi anak-anak yatim. Bibit pari disimpen nek, mesti bosok. Bosok. Nah, duit kok disimpen, nggak disebar. Padha karo bibit pari disimpen, gak disebar nduk masjid, gak disebar nduk pesantren, gak disebar nduk fakir miskin, anak yatim, mesti bosok. Halo? Mbok gak digatekno. Bibit pari ku lho, nek cuma disimpen gak disebar, suwe-suwe bosok. Duitmu yang ngono, disimpen tok, gak disebar nduk masjid, pesantren, anak yatim, fakir miskin, mesti bosok. Nah, Gusti Allah gawe bosok duitmu ku gampang. Ketoke numpuk 800 juta nduk ngene bank. Tapi gak sampean sebar nduk proyek-proyek agama, mesti bosok. Bojomu kena kanker payudara kiwa tengen. Operasi ping 10 gak tau tepak. Bosok duitmu, gak duitmu tok, sak susune bojomu bosok sisan. Lo wis dijanji loh, investasi akhirat semacam itu modal utuh bunga 700%. Ayo, di dunia iki ono ta bank sing ngekeki bunga nang sampai 700%? Iki 700% bungae. Banknya Allah, investasi akhirat bungae lo 700%. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Jelas dikasih 700%. Ndak. Lek dadi kere gara-gara sedekah malah sugih. Ndak, lek donyamu entek gara-gara nyantuni anak yatim malah akeh. Modelnya gak percaya nek diomongin ini. Oh, ibu-ibu langsung gremeng. Kabeh kiai ngomong yes ngono iku. Kabeh kiai lek ceramah yang ngono iku. Jarene lek sedekah ndak kira entek tambah akeh, nyatane. Wong aku ndek duit sak juta, tak sedekahno 200.000, yo kari 800. Tambah akeh apa? Anjen kiai ku ndak iso hitung-hitungan. Ndak tau belajar matematika be. Endi ae dikurangi ku yo tambah titik, ono dikurangi kok tambah akeh. Gak ono ceritane, gak ono rumuse, padahal ono lho rumuse. Dikurangi ku gak tambah titik, tapi tambah akeh. Apa? Segara iku. Segara iku bentino dikurangi iwake, dikuras terus iwake. Tapi yo gak tau kentekan iwak. Ono ah segara kentekan iwak. Segara endi ae? Padahal iku dikurangi terus iwak. Dikuras terus ribuan ton. Bahkan lek njukuk iku kadang-kadang ono sing nakalan. Tapi gak tau kentekan iwak. Ayo bantau, ancen iwake ndak gelem kabeh. Iwak kok dikokon kabeh. Iku iwak cilik-cilik ya dijukuk. Njukuke gak cuma gawe jaring, ono sing melanggar undang-undang. Gawe bom molotov, itu kan merusak ekosistem laut. Ndak oleh. Njukuk iwak nang gawe bom molotov, dunekno. Lah iku pelanggaran. Lah apa? Suarane bom nduk endi ae yo ngagetno ngono. Ono bom dinekno crut. Ya bome bojomu. Angger bengi cracrut. Nduk endi ae bom yo ngagetno. Makane gak oleh ngebom. Ngono. Alasane jihad ngebom, gak jihad itu kendat. Islam gak mengajarkan seperti itu, gak pernah mengajarkan kekerasan seperti itu. Bukan ajaran Islam. Rungokno. Aja atek melu aliran sing ra genah ngono iku. Winginane sik tasono wong wedok ngebom, bom panci. Wis suwe-suwe lak ono bom wajan barang ngono. Sopo sing mulangi? Ajaran Islam itu kita disuruh tegas kepada diri sendiri. Lek do awake dhewe kok tegas. Atik gak nglakoni perintah Allah, tegasono awakmu. Atik wani ngelanggar larangane Allah, tegaso nang awakmu dhewe. Tapi lek nang wong liya kita disuruh lemah lembut. Ajaran Islam seperti itu kok. Nggak pernah mengajarkan ngebom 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 ngebom. Aja atik melu sing model ngono-ngono iku. Ah, bener jarene lek gelem ngebom, apa maneh bom bunuh diri dadi pengantin, mene langsung mlebu swarga, disambut widodari. Widodari koclok kan. Lho, gak ono widodari doyan kok dapurane ngono iku. Oh, ya disambut grandong iku. Kapolsek yang guyang-guyu tak rewangi kok. Iki asline tugasnya Kapolsek nyampe nang ngene iki. Makanya bener ngene iki nambahi sangu Kapolsek. Wih, Islam itu ngajarno kedamaian, keamanan, kesejahteraan, ketertiban. Wis gak tau ngajarno kok kon gawe rusuh, kok kon ganggu nih gak tau. Makanya sampeyan sing nom-nom iki lho, gak ada seneng gawe rusuh. Oleh apa kon? Ketemu polisi paling itu pentungi kon. Semprot gas air mata, picek kon. Ya sepurane omonganku kasar. Lah lek kepengin sing halus ya kapan-kapan ngundang kiai bangsa halus. Demit iku undang. Kurane. Oh ya gak kabeh sing halus iku apik. Gak kabeh barang kasar iku elek. Ngono lho. Kadang-kadang halus tapi yang nyilakakno. Lumut ya halus. Liwatono kok pengen kejelungup kan. Parut yo kasar tapi yo manfaat. Kasar-kasare parut yo manfaate. Kasar-kasare janggut ngangeni, Bro. Ngono ku segoro nggak tahu kentekan iwak, masih dikurangi terus. Tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh ae iwake. Ya sampean ngono, duitmu kurasen kok gawe masjid, gawe pesantren, gawe anak yatim. Lah kira entek duitmu. Tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Lah aku kok enggak. Aku ana santunan yatim ya nyumbang, ana pengajian ngene iki ya nyumbang, masjid dibangun ya nyumbang. Duitku kok tambah akeh. Kok gak tambah akeh? Berarti sampean durung iso dadi segoro. Paling aja sapi teng iku sih. Nek atik wis segoro mesti tambah akeh temen. Berarti sampean durung segoro sih. Mun nek diomongi bantah ae. Dari lek sedekah iku gak kira entek duwite, tambah gede, gak kira tambah cilik. Mun sedekah iku dikurangi kok tambah cilik. Ono ta dikurangi tambah cilik? Ono. Lah arek sunat iku. Nek asline barangnya cilik. Disunat kayak dikurangi wong diketok. Tambah cilik ae. Ya enggak, ya tambah ndelondeng koteng-koteng. Tak percaya grayang ono apa ono. Kaya kancamu ku lho grayang ono. Padahal iku asline cilik mengkeret biyen. Mari disunat diketok kok tambah gendelo-gendelo ngono. Enggak percaya. Bu. Makanya kaya sampean gawe kalung oleh gak dilarang, tapi ojo berlebihan. Ya sak cukupe. Ojo rantene sepur diumetno dulu. Mlaku sampai ngene ngene. Abotan kalung. Sampeyan gawe cincin please, itu perhiasan perempuan gawe tombo pengen. Gak apa-apa, tapi ojo berlebihan. Driji 10 dinggoni kabeh. Kate ngenteni tes ya. Gawe gelang, monggo Bu, monggo. Tapi ya sak cukupe. Ojo akeh-akeh, ojo berlebihan. Gelangane mulai ugel-ugel tekan kelek iki wonten. Ngene ku wong ta jaran kepang. Lah wong wedok gelang akeh mung tujuane apa? Pamer. Ya pamer iku karuan pengajian iki. Hawane yo ISIS, angine semribit, yo gak sumuk, yo gak panas. Ngono ku yo kipas-kipas, kringking, kringking. Kringking, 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 kringking. Ngetokno lek gelange akeh, kringking, kringking, kringking. No, langsung diselehno kipase. Lapo ate isin. Mau enak ngene. Bu, lek kalungmu akeh, kalungmu gede, cincinmu, gelangmu akeh, imbang ngono sedekahmu ya kudu pret. Biasa langganan 2000 iku. Kadang guyu kelakuanmu yang ngono iku. Gelange lo den kerompyong. Ana infak keliling mesti sing dijokok 2000. Ndak isin. Apa sih sing kate sampean gawe sangu lek wis mati? Gelangmu iku ah. Kalungmu, cincinmu. Sing kene ndak usah iri. Mesti ana sing ngrasani. Iku kon madhep mrono terus. Nek madhep mrono mesti madhep sebelah kono. Anjene beda, Bro. Nyawang mrene iku padang yo mripat. Iso terang biar. Jarang-jarang noleh mrene iso remeng-remeng kok. Nang sepet rasane kok mripat. Entak terus-terus iso beleken aku noleh mrene. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa sing kate sampean gawe sangu iki lho apa? Hoi. Wis akeh-akeh donyamu mati yo gak katut kok. Kecuali sing sampean sedekahno. Iku kekayaanmu sing sak temene, sing asli, sing ndampingi sampean, sing barengi sampean terus sampai tekan swarga ganjarane tikel-tikel. Ya sing sampean sedekahno iku. Sing sampean tukono gelang, kalung, emas iku mati gak kira digawa. Wong untuke mati ditetel kok. Lho iya ta gak? Sampeyan ge bangun omah sing magrom-magrom, mati yo ditinggal. Tukono tanah sing sak arat-arat ambane, mati yo ditinggal. Sak akeh-akeh donya ono mati gak ono sing digawa. Aku tau ngomong to, bakul helm lho, helme akeh mati gak ono sing helman. Apa sing kate sampean gawe sangu? Iku. Makanya petunjuke Al-Qur'an. Iya. Ngerti aku. Tapi lek gak ada cerewet kok. Nyumbang 5.000 cerewet. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekallah kalian semua. Urip di dunia ini gak ada sangu untuk menempuh perjalanan panjang, perjalanan di kampung akhirat yang abadi selama-lamanya lama. Gak ada sangu. Lah sak temene sangu sing paling apik iku takwa. Subhanallah. Ini mau yang rebutan apa iku mau? Nah, sing ping perentung di dukur iku. Iya makane burung wayahe ngadeg wis. Subhanallah walhamdulillah. Kenapa ini gak ada dikeroyok di sana? Iki lho kok iki. Jadi ketiban dasmu. Dan berbekallah, maka sesungguhnya sebaik-baik perbekalan itu adalah takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah sekalian, takwa itu ada langkah praktisnya. Kalau ada langkah praktis, masa kita mau pilih langkah yang berbelit-belit? Kan enak sing praktis toh. Kalau ada obat model praktis kayak ini, enggak sponsor. Ngapain pilih obat yang berbelit-belit? Ngono lho. Bio 7 dan ini. Bioaktiva Moringa King. Kok iso ngetekno waktu? Iki sing bayari akeh, Bro. Kalau ada langkah praktis, kenapa pilih langkah yang berbelit-belit? Milih menengo. Makanya gak tak terusno kapok ngono. Kenapa pilih langkah yang berbelit-belit? Nah, takwa itu ada langkah yang praktis. Apa itu? Yes, pokoknya apa ae sing diperintah Allah lakonono. Apa ae sing diperintah Rasulullah lakonono. Masih ta iku abot. Soalnya lek perintah Allah, perintah Rasulullah sampean lakoni, sampean mesti selamat dunia akhirat. Mesti sampean oleh kebahagiaan dan kemuliaan hidup dunia akhirat. Maka perintah Allah, perintah Rasulullah lakonono, masih abot kaya apa. Anjen nglakoni perintah iku abot. Nah, ono nglakoni perintah sing gak abot iku. Wayo. Yo abot. Bojomu apa kon praktek? Wong aku ngomong aja nglakoni perintah iku abot. Ha ono nglakoni perintah iku abot, ono wayo. Makane lah dirungono sik tabu. Anjen nglakoni perintah iku abot. Salat tahajud iku perintah. Abot tak abot? Abot, buktine akeh sing ndak kuat. Padahal lek bengi yo mesti tangi, nek bengi mesti nglelir. Tapi yang ndak tahajud anjen abot. Tangi bengi yo cuma piece of the tune. Piece of the jazz. Cuma ngoyo. Padahal tangi wisan, padahal ngelilir wisan. Lapo gak nglakoni perintah tahajud? Soale abot, dapat abot tak kabeh wong sak belan doro. Wedoro yo. Lak nglakoni kabeh. Buktine akeh sing ndi, akeh ndi sing tahajud karo sing mlungker maneh. Lah iya, mergo ancen abot. Padahal sampean lek kepengin mulya, pengen oleh ridho, pengen oleh syafaat, pengen oleh rahmat, pengen oleh barokah, masih abot lakonono. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Anjen nglakoni perintah iku abot. Tapi sampean lek pengen mulya, tahajud iku perintah. Lakonono. Salah satu ciri orang soleh itu istiqomah dalam melaksanakan sholat malam. Sholat jamaah itu perintah. Abot napa mboten? Wah, abot. Buktine cek tas krungu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke niki modele lek krungu adzan terus guyu ngono ya. Kampung opo? Ayo, wong belan, lek awan krungu Masjid Nurul Iman azan, akeh ndi sing berangkat karo sing gak? As-salatu khairum minan naum. Ayo jamaah tak kelon. Ana wirang sof sing melu jamaah subuh di Masjid Nurul Iman. Oh, siji lho gak penuh. Sak sof lho gak kebek. Lah apa? Mergo abot. Tapi lek sampean pengen mulya, derajatmu pengen dukur, pengen oleh ridho, pengen oleh barokah, abot to lakonono. Upama sampean ngerti ganjarane salat jamaah subuh, ngesot iki lho berangkat sampean. Ngesot mlaku kaya ula ngosek-ngosek. Berangkat umpama weruh ganjarane. Sangingane ndak diketokno. Tapi karena itu memang perintah, berat. Berat. Poso Ramadan iku ya perintah. Abot napa mboten? Abot, nyatane ya akeh sing ndak kuat. Padahal bengi yo melu sahur yo. Bareng bojo, bareng anak, yo entek 3 piring. Bareng awan-awan 1:30 ndak kuat, imane sing ndak kuat. Tolah-toleh ndak ono sing kenal browsing mlebu warung wis bleb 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 bleb. Mulih tutuk omah ngarep anak iki gayahe yo sempoyongan. Genteyang-genteyang lek mlaku. Ayang lemes nak. Padahal mari entek pirang-pirang piring pisan. Kadek guyu. Kelakuanmu ngono. Anjene apa tuh? Jangan dipikir sampean datang di majelis ini ngaji, ini perintah. Ini jangan dipikir ringan loh sama iso totok kene iki mau. Abot. Abot, ibu-ibu rela meninggalkan sinetron. Nah, soalnya saya wis gak menarik, boy wis mati kok. Abot. Jangan dikira ndak abot. Tapi karena ini perintah, sampean gelem nglakoni, mesti sampean oleh berkah. Wong sampean lungguh ndek kene iku lho sak jam, iku ngalah-ngalahi salat sunah 1000 rakaat. Sopo sing tahu salat sunah 1000 rakaat? Wah, aku gak tahu. Ngalah-ngalahi sampean nyambangi wong loro 1000, ngalah-ngalahi sampean ziarah ndek pesareane wong mati syahid sampai 1000. Cukup sak jam ndek kene, nek 2 jam, tak piro oleh barokah sampean. Abot, tapi mergo iki perintah dilakoni. Nglakoni perintah iku pancen abot. Jangan dipikir ndak abot. Ngapunten kaya aku ceramah kaya ngene. Aja dipikir gak abot rek. Abot, apa maneh lho estafet. Mau iki mari ngene kowe sik ceramah maneh. Padahal aku lho sik tas teko Papua, Kupang, Bali. Sik tas terus sedina 3 4 3 4 terus abot. Tapi mergo iki perintah, masih abot, tak lakoni. Soalnya aku pengen oleh. Sampeyan kuwi gak ngerti karepku aja ndisiki kok. Keminter. Ya ancene abot-abot. Tapi masih abot tak lakoni wong aku pengen oleh. Terusno. Pengen oleh ridane Allah. Pengen oleh syafaat. Pengen meneng. Ya pengen oleh barokah, pengen oleh rahmat. Ngono lho. Ngabot ya tak lakoni, lah nek gak tak lakoni aku lak gak sida oleh. Bu. Ridane Allah, syafaate Rasulullah, rahmat, barokah karo seduluran. Yang mahal itu nilai persaudaraan. Sampeyan kok duit tuh opo? Duit. Jelarangan dulur. Ngono lho, duit iki opo? Yang larang ku dulur. Ayo makane membelahan kene ditawani dulur karo duit jelas luwih abot. Kok ngono ya? Abot dulur. Larang dulur. Ayo duitmu akeh, gak duit dulur gak duwe kanca. Lah nek gak duwe-duit tapi dulure akeh, kancane akeh. Ana kesusahan apa lah akeh sing nolong, akeh sing bantu. Masuk gak duwe duit tapi dulure akeh, kancane akeh. Lamun ana kesusahan, ana keribetan, akeh sing bantu, akeh sing nolong. Ayo saiki duitmu akeh, tapi gak duwe dulur, gak duwe kanca. Urip ijen ndok tengah ora-ora, dadi ketua suku blekok kon. Ate kon gawe apa duitmu? Ayo ngomong lambemu saiki. Duitmu akeh lah gak duwe kanca, gak duwe dulur. Oi. Bantah ae diomong. Nglarang dulur. Nek dulur akeh iku, kanca akeh iku enak. Enak-enake wong urip iku lek kancane akeh, dulure akeh. Duit akeh meneh. Lah nek duit akeh gak duwe dulur, gak duwe kanca kate lapo? Ngono lho. Loro-loroe wong urip iku nek gak duwe dulur, gak duwe kanca. Tak karepmu. Mangkane jare Kanjeng Nabi, kon duwe kanca 1000, anggepen siji. Ketitiken kanca 1000 iku. Tapi kon duwe musuh siji, anggepen 1000. Kakean. Paling lara urip iku lek duwe musuh, nduk endi-endi duwe musuh. Wong duwe musuh kaya gembol geni. Nduk gang kulon duwe musuh, nduk gang wetan duwe musuh, nduk gang lor duwe musuh, nduk gang kidul duwe musuh. Gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon. Wong ketemu musuh terus. Kate lewat etan, etan ana musuhe. Bedes nduk kono. Balik kate lewat jalan sebelah kidul, lah asu itu. Sama misalnya sopeneng istighosah, berangkat, begitu tutuk enggon, sing ngimami lah kok musuhe sampean. Ya balik, gak istighosahan gak patheken banget. Engkate jamaah ini takon, wonge nduk jero ta. Wong ndek jero ah. Iya, ket mau berangkate mencelat sampean. Loro gak duwe kanca iku. Wong urip to butuh kanca, mati ya butuh kanca. Gawe apa? Ndongakno. Sampeyan ngene iki, aku saiki ngaji lho kene, otomatis aku dadi kancane sampeyan. Kok umpama aku mati terus sampean dikongkon ngirimi Fatihah, dijaluki tolong Fatihah ono, purun apa mboten? Ya purun, tapi aja banter-banter ngono. Untuk semangate kok modele koyo ndongakno cek cepet ngono. Tak antemi sisan. Ya biasa itu purun ngono. Purun. Modelmu kaya nyengkakno cek nang cepet ngono. Aja dhisik, soalnya tanggungannya jek akeh. Kanca karo gak iku ya seje. Kanca iku nek tahlil ya temenan, ndongakno ya temenan, nek tahlil ya temenan. La la illallah, la ilaha illallah. Eling wong kanca. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, mampungi lo sik ngrungokno pengajian. La ilaha illallah, yo seragaman Banser lo sekan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah saiki kok mati. Illallah. Longgone ku ndok sebelah kipas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya sik guyang-guyu ngono sekan. Kancaku iku saiki mati. La ilaha illallah. Ngono. Kanca soalnya. Lah nek gak kanca, nah. Apa maneh apik berkate gepen. Nah. Ngamini donga iku lho sejo. Nek kanca yo ngamini yo temenan. Amin. Amin ya Allah. Amin. Banser ilang situ ya. Amin ya Allah. Amin. Ngono. Amin kanca soalnya. Tapi lek gak kanca yo. Ha. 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 Karimin nih abot. Padahal karimin nih. Mek dijoko separo. Ha. Ha. Wong krungu kabar kematian lho reaksine beda. Nek kanca dikandani, "Mbah, tak krungu ah. Sampeyan mau mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, muga-muga husnul khotimah iku kancaku wonge apik ya Allah." Ngono. Nek lek gak kanca, "Mbah, tak krungu ah. Wong iki kalau mati." Wis. Bang ayem ngono model. Krungu berita kematian kok wis. Sebaliknya. Tuh kan, mulai jatuh cinta sama aku. Lagi iya yo. Sebaliknya saiki. Apa ae sing dilarang Gusti Allah, dilarang Rasulullah, ya tinggalen. Masih iku mencukno atimu. Meskipun itu menggiurkanmu, tapi kalau itu larangan Allah, larangan Rasulullah, tinggalkan. Adek zaman terjang, uripmu mesti ino. Pasti dirimu terhina kalau melanggar dan menerjang larangan Allah, larangan Rasulullah. Contoh, mo limo, ojo, iku larangan. Ngrasani, ojo. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ono ojo ngrasani, ngrasani ku padha karo mangan batange wong sing kon rasani. Mangkane ojo ngrasani, nggih Bu nggih? Nggih apa? Ngene do ngrasani aku. Mboten napa. Ngerti aku. Ono sing ngrasani, bojoku kok gak ganteng kaya kiai iki. Ngono ku gak oleh. Gak oleh. Soale wajahmu itu gak secantik wajah istri aku. Ya gak level loh. Wong ngene ana sing batin. Lah aku iku tak lek dibatin krasa. Ono sing batin, "Dah niyo yo aku dadi bojone Anwar Zahid." Gak oleh. Nanti wasan sampean batin, wong aku moh weh. Moh nolak. Pokoke wis to menengo. Pokoke opo ae sing dilarang Gusti Allah, dilarang Rasulullah, yo tinggalen. Tuh. Menyelatu bojomu. Itu dilarang. Bukankah suamimu adalah surgamu? Bukankah ridho suamimu juga menentukan ridho Tuhanmu? Maka bibirmu yang domble itu, lidahmu, lesanmu, jangan sering-sering kau gunakan menyelatu suami. Itu akan memperberat hisabmu, memperbanyak dosamu. Dan bibir seperti itu, lidah seperti itu, penuh laknat. Itu ibarat pisau tajam, ibarat duri-duri tajam yang menusuk dan menyayat-nyayat perasaan serta hati suamimu. Padahal suamimu sudah bekerja keras untuk mengetengi dirimu itu. Lah kok teganya dirimu? Lah daripada untuk menyelatu, mending dipakai baca Al-Quran, berzikir, beristighfar, baca sholawat. Itu nanti lesanmu jadi indah, berkah, penuh pahala. Apalagi suamimu juga merupakan ladang pahala bagimu. Contoh sederhana, suami pulang terlambat, masuk jam 2:30 bengi sik tas teko. Bu, jujur ya, sampean biasanya lek bukakno lawang, ngono iku sampean ikhlas tan grundel. Senyum ta nyaprut? Gak nyaprut tok. Nyaprut ta salah ngomel-ngomel. Lapo adek mulai barang. Lapo adek mulai jam piro iki? Jam piro? Kelorak-kelorok matane ngono. Menang metu maneh. Adek turu omah ngono sarungmu bantalmu nang gawon sisan. Turu gerdu ngono lho. Engkelon ambek kentongan ngono. Ngono iku bojomu waras ah. Malah dadi malah nakal bojomu. Wis atimu lara, pikiranmu sumpek, dosamu gede. Mending jadikan itu sebagai ladang amal, jadikan itu sebagai ladang pahala. Suami pulang, meskipun udah larut malam terlambat, pahami bahwa sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Alah wong lanang ngono dapurane peristiwa besar. Bojo kok di dapur-dapur ngono. Ketika suamimu pulang sampai depan rumah, itu memang sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Dan jadikan itu sebagai ladang amalmu, ladang pahalamu. Biasane gak ikhlas, sekarang sambut dengan ikhlas. Ketok-ketok pintu jam 2:30. Bukan, nggih sekedap. Alhamdulillah bojoku teko. Ngono sing ikhlas. Biasane jeng gaureng nyaprut, sambut dengan wajah yang cerah, sumringah, ramah. Biasanya betutut, ganti dengan senyum. Biasanya ngomel-ngomel, ganti sholawatan. Tok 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 tok. Bukan cetek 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 seret, ketok bojomu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nanti bukaan lawang bojomu ada yang mlebu omah seret, sambutan meneh. Qala al-badru alaina min saniyatil wada. Waras bojomu. Waras temen waras. Meneh gak wani mulai telat. Soale wedi disolawati. Coba apa engko praktekno. Ini bojo ndablek-ndablek ngono. Jam 2:30 saya tutup omah. Wes dibukakno cetek-cetek. Sallallahu alaihi wasallam. Sampai ucek-ucek meripat sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Bojo kok kluyur-kluyur kluyur, tola'al badru alaina. Lawang tutup, kancingan meneh. Ayo bojomu cuma mesem wong genteng. Jame. Iki iya. Iki sik kate pindah. Lha aku ki lho sak jam setengah ponjol misal. Lah terus kadung kenaan terus mau wis ngono kuwi. Wis ta? Iya. Nah, takwa iku nek sampean lakoni, sampean oleh fungsi ganda. Donyoe kecekel, akhiratnya yang kecandak. Jadi donya akhirat oleh sampean. Kok iso? Ya iso. Sak cilik-cilike. Coba misalnya sampean nglakoni sing paling cilik ae. Menyingkirkan duri dari tengah jalan. Coba mlaku-mlaku ndek embong kok ana paku, buangen. Iku engko sampean donyane oleh, akhirate oleh. Donyane oleh. Iya. Paku iku kate ganggu sampean. Sampean buak paku iku, sampean buang. Gak nyerimpeti lakumu. Iku manfaat kanggo sampean donyamu. Lah manfaat akhirate gak ganggu wong liya sing kate lewat embong kono. Sampean oleh ganjaran akhirat. Kuwabe takwa iku nek sampean implementasi, angel bahasa ngene iki angel dipahami ya. Lek sampean praktekno, sampean oleh fungsi ganda. Donyane kecekel, akhirate kecanda. Nek kabeh wong cita-citae lak ngono. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Oleh karo-karone. Guys, kurang yo kapan-kapan ngundang maneh. Mbok kok iso dereng ini. Iso jam setengah kok iso dereng. Ya ayo ngetokno aku pindah mrono. Maju terus gak gelem mari ngono iki. Lalu ibu bojomu. Kok iso. Pokoke kula sampean kate lapo ae mikire manut Kanjeng Nabi lek pengen berkah. Jadi bukan hanya sekedar kita yang mencintai Kanjeng Nabi, tapi kita juga dicintai Kanjeng Nabi, dicintai Gusti Allah. Carane manuto ning Kanjeng Nabi. Fattabi'uni. Lah carane manut iku ya apa? Ya sampean kate nglakoni apa ini kira? Iki lek cara Kanjeng Nabi ya apa? Lek cara Kanjeng Nabi oleh apik anggitmu lek ngombe terus lali nek kate mari ngono ya tetep eling kok wis ana iki lho wis ana pitungane pisan. Iki lek cara Kanjeng Nabi apik dilakoni, lakonono. Iki lek cara Kanjeng Nabi gak oleh tinggalen. Wis ngono. Kate lapo ae? Manuto. Bukan sekedar seneng, tapi usaha disenengi. Wong seneng karo disenengi ku padha ta beda? Beda. Enakan seneng ta enak disenengi? Ya ngerti. Enak disenengi, soalnya wong seneng iku bondo. Lek wong disenengi nampa. Kok nyenengi apa? Apa ae? Wong seneng iku mesti bondo. Ngetokno. Ha nek disenengi nampa. Baleni wong seneng iku mesti bondo. Ha nek disenengi mesti nampa. Saiki ora gawe contoh gak kaya ado-ado lah wis. Iki ae lho acara iki. Sampeyan iki posisine lak seneng aku. Posisine sampeyan iku seneng nang aku. Panitia jamaah iki posisine seneng nang aku, kepengin aku teko ndok kene. Mergo sampeyan posisine seneng, sampeyan yo bondo. Bondo. Lah aku posisine kan disenengi. Apa? Lho, zaman kok ngono modele. Nek disenengi iku lho ya Allah, gak ono ya digeleki. Ilang ya digeleki, rusak ya didandani, lara ya di kecemplung sumur dijeguri. Mau disenengi, kecepit iki lho dicungkiti. Padahal wis kecepit ngene panggonan sing paling welek. Ya akeh sak keneke. Cungkiti diuyel-uyel ngono. Pokok disenengi. Ngono nek disenengi iku njaluk sak njaluk mesti dituruti. Sama nek disenengi Allah ndonga sak ndonga mesti dituruti. Disenengi soalnya. Oh, disenengi iku gorong njaluk wis ditawani. Yang sampean pengen apa? Ngomong yo. Pengen apa sih, Yang? Ngomong. Padahal gorong njaluk lho ditawani. Malah kadang dikonokno, yang sampean pengen tak apakno. Lah nek gak disenengi, ambek ditok-tokno lho ditolak. Dinyunyuk-nyunyukno lho, nyoh. Sedikit kalau kita posisi disenengi sama Allah itu bernilai banyak. Lah cek disenengi Allah carane ngono. Ya iku mau nurut. Wong nek nurut mesti disenengi. Nggih napa mboten? Nggih. Lah diperintah Gusti Allah nurut. Dilarang ya nurut. Tegese nurut itu perintahe lakoni, larangane tinggalen. Apa zaman iso ngono, mesti disenengi ambek Gusti Allah. Anakmu lho ya ngono. Sampeyan duwe anak, nang nurut nang sampeyan, mesti sampeyan nak suwun. Duwe anak nang duwablek. Mau kok diomongi koyo apa gak tau nurut. Seneng ta senep? Seneng. Gusti Allah nyawang sampeyan iki paling yo senep kok. Salahe ngajak terus. Gak enak apa pancen yo ngono temen. Gak senep yo apa sih? Wis karuan dijanji. Kon iku lho rene yo tak celuk. Hayya shalah rene yo. Lek mrene tak kei rahmatku, dosamu tak sepuro, tak kei barokah, tak kei 27 derajat. Lek gak moro. Gak yo senep ta ngono iku. Padha karo sampean duwe anak, lek nak mrene yo nak tak kei dhuwit nak. Ning anakmu nang tolak tolak. Ya apa perasaanmu? Tak gibeng temen ngono. Padahal sampean ngono ku sering ndablek nang gone Gusti Allah. Wis pikiran karo mapan turung kok. Moh tambah meneh aku sampean. Nah, engko karo dipikir diangen-angen temen ah sing diomongno karo kiai ganteng mau. Yo sepurane Bu, ngapunten kula gawe komunikatif model ngeten iki tujuan kula kersane gampangno pemahaman karo kersane memperakrab persaudaraan. Dene ana sing lara ati ya sepurane aku gak niat nglarakno atimu. Salahe ati kok sensitif banget. Ngaji namanya saja itu pengajian umum. Iki sifatnya umum, tidak ada unsur untuk menyudutkan pribadi. Ini pengajian umum. Jadi yang dibicarakan itu sifatnya ya umum untuk siapapun. Makanya lek ana sing tersinggung, ana sing lara atine, wong sensitif banget iki, wong GR iki. Ojo baper. Makanya sing wedok-wedok ngono iku, aku ngomong ini umum, bukan hanya untuk satu orang. Ojo baper. Ngapain aku ngomongin satu orang? Gak usah kemayu. Nyuwun ngapunten. Saestu nyuwun ngapunten. Kula asline Bu, untuk kula lara asli. Asli iki lho delon abuh iki lho. Mentek-mentek. Engko tak ombene Bio7 bare iki. Wes, matur suwun. Kawigatosane panjenengan saestu kula nyuwun ngapunten. Lepat khilaf nyuwun pangapunten. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Ya semoga-moga berkah sayenipun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام. بلغ روح سيدنا محمد منا التحية والسلام وأدخلنا الجنة برحمتك دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما. اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.